Panggo sing duwe perabotan juri. Ajabrik ajabrik. Coba. Anggo Bunda Vivian meneh gak sabar anak. Bunda Vivian. Bunda Vivian. Bunda Vivian. Bunda Vivian. Aja brik, aja brik, terus aja brik maning, aja brik maning, aja brik maning, aja brik maning, aja brik maning kesun. Nok, nok nita, nok nita, nok nita, nok nita. Wong wadon eman eman ning ayune. Aku mama Rizky. Wong wadon manis pisan omongane. Yang tak pedes nyatane. Ora. Wong wadon eman eman ni ayune kanggo abadru cindue laut arais maning gesu. Yang godolanan dasar cira wadon murahan kangeri dia mak kangeri mana abadron arais demenane ora cici sacane kilir kante obrolan kiri bagian ngalah penimbang batin langsa kita omong di gilir cinta Kak Erik wong wadon eman eman ning ayune sing dia prabot jure Ayanto al pedes ning sifate amendo ora bagus amendo kelakuane ngobrol cinta sampai Sunda di korbane wong wadon eman eman ning ayune panggo putune ini jam Anggo arais yang punya ninja Ayanto sindir perabotan juri majikan nom kita bisa ban wong lanang ake sindati korban aja brik untuk rayuan mana demen mene sayang cinta kayak godolanan kita omong di gilir cinta Kang Erik Dunia demenane ora siji sing sanjane gilir ganti ngobrol harga bagian ngalah penimbang batin langsung
kuat jangan ku putih ini micem aku Erik Erik aku Arais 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 wong wadon manis dan omongane padahal desa ning sifat Bunda Iwin eman eman ning ayune Bunda Iwin Bunda Iwin Bunda Iwin Bunda Iwin ampek rain ya kena ngepang lumayan gak usah ngubalik un Halimera rong lagu sing durung kula jumboni sing pertama wonten gendeng melorot yang kedua Halimera ya sing durung kula benuhi ya ya salam khusus terus